bagus. Matur nuwun. Alhamdulillah rezeki. Pira ta wong iki? Apa? Banyak, Bu. Ini 6 juta. Terima kasih, Bu. Matur sembah. Kene angel titip ke aku. Kok ya wis dok rasa ta ya. Pak rada kompleng saged. Dok rasa. Wah ini dari sindennya dikasih enggak? Oh ya, alhamdulillah. Tenang ku liwat Pak D tenang. Nganggo rekening PLN. Oh, rondo kempling, nggih. Ayo sapa saya maju. Aku sing bayari ya. Yo nggih. Ayu pada tindak unting adingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula galangan jane. Yo pada pindahan ampun mas sampean ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal ngobrol pasar paing kawan rondo kanggoku ora patek penting masuk ke gelang apa anting-anting sok sumelang ya bener ono dijamin komplit. Matur nuwun Ibu. Berarti bayari separuh. Pripun Bu? Lah aku melu nyanyi kok. Oh. Waduh. Nggih Foki jenengan mendel mawon Bu. Bener ya. Sudah. Sampun nggih. Sampun. Mangke baktone jam 6. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Siap. Nggih matur nuwun Pak Yudo, Pak Ken. Ingkang sampun gayengaken nek lagune karo angkatan ngene iki kudu dinamis. Dinamis piye? Apa Mars? Nggih. Oh, Mars. Dinamis piye? Dinamis ki anggar disetrum kan jadi iso nguripke starter kae dikeki dinamis kan. Mingga siji wae, Mbak. Mah aku wong loro kok. Oh. Ya ben dikusi dene kuwi kok njur malak. Mik tanggo kabeh. Kowe barang bingung kok ngatur mik barang to. Matur sembah nuwun mugi-mugi lejar penggalipun. Saiki sindene ditampilke. Siap. Mbak Ayu mau ana sing mundhut lewat WA apa Mbak Ayu diwacake? Oh nggih. Ya. Sekedap. Monggo.
Bareng ngerti nganggo duit njur rondo kempling bukane buka rebab. Asem kok kesuani. Aja kala dhisik karo demung karo anu. Ora kangse njur ngrebab dek nanti. Oh langsung cek ngono wae wong. Caper. Heeh, satset. Heeh, satset tas Satset. cerdas ya. cah trampil ngono kuwi. Nggih. Kenal ra karo iki? Nget. Kenal ra karo Sinten menungso? ta niki? Cah kidul kono. Cah ngendi to? Cah kidul kae lho. Iki cah kliyang kabur kanginan. Kandang langit kemul mega. Nggih. Omahe kidul Tobong Boto. Ah, Wis pindah. wis pindah. Botone bubrah. Nggih Pak Dalang menika wonten panyuwunan. Nggih, napa diwaos? Rondo kempling. Wis, Ning ora sudah. sampun to. Sampun, nggih. Nek ngene iki ora panyuwunan, Napa? pamundutan. Oh, pamundutan Nggih. nggih ngapunten. Nggih. Kalih ninggal katresnan Bu Wahyu. Oh, ninggal katresnan Bu Nggih, Wahyu. menika saking Mbak Linda Singapura. Oh, nggih nggih. Terus Nggih, niki melih? lajeng wonten malih. Linda iki kancane kacang po? Heh, Kancane kacang po? Kok kancane kacang kok piro? iso? Lah kene ana kacang Singapura ya. Yo beda. Beda hubungane wong iki Beda jenenge iki wong kok. Linda niku nganu napa? Nganune sapa, Kak? Wong no Oh nganune wong. Wong sing nyambut gawe ning Singapura. Aku jare nganu. Anu niku lho, anu ki beribu bahasa soalé. Beribu Iya. arti. Nggih. Beribu bahasa. Beribu arti. Ah, Nah. Napa Mas? Ngersake napa Bu Linda? Oh nggih, nanu. Ninggal katresnan Bu Wahyu. Nggih, Terus? ninggal katresnan Bu Wahyu kalih Lajeng? Nyidam Sari menika Mas Gading kalih Mbak Oriza. Oh, nggih. Terus Nggih. Sampun wonten fragmen ketoprak niku pun transfer 500.000. 15.000. 500.000. Pun diasto Mas Keswan niku. Mboten enten Wonten diasto Mas niki. Keswan punan. Oh, Nah, lagune niku. ganti. Napa? Nyuwun Mister Mendem. Oh, nggih. Monggo pinangani riyen. Nggih. Kalih Mas Keswan. Kalih Mas Keswan lah dites digawa. Ayo Mas. Wis sak gepok kok arep Endro. Nyekel e. Gulung kowe. Mau nyekel sak gepok to mau? Ha nggih. Jekeke bendara kowe Gepok. tekan wah tok kepruki. Jare nganu, Kak sing dinake bendara separo kuwi mau. Kamu iki Pak Yudo manjer mayang. Oh, kok wis beda meneh. Kowe sesuk manjer DP. nganggo kanca iki ora? Ora. Lah ngopo? Nganggo gamelan iki bothok sesuk. Padange kenci wae. Mister berarti milik nggih. Ya. Oh. Wis. Aku wis Aku wis matur men seneng omongan kanca. Wis tak atur yen kon kemarake lali. Banjur ngucapke sampeyan jatine. Ora tak gagas penting sesono kuburan. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Kemunan murni tuturi kaya kiai. Ditoke wae yen jangan lan lotor dhewe. Aja tekanimu wis tak cukup lakonku
mendem rusak awakku. La le ae. Ah. Yen wis mari kanca-kancane pamit sekar pagi mandeme ditinggalake Sama tinggal kandaku leren ondukan. Wae ora penting anak bojo arang jamu namuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mendem lan glosor dhewe bener kandhamu mergo mendem rusak imanmu yen wis mari kanca-kancane pamit sekar pagi mandeme ditinggalake kandamu leren nonduka dongakno kuat mendem kuman ora kuman matur suwun Nggih niki wonten sing ajeng nyuwun lagu Mas Rio arep nembang dhewe kok iya ana pengumuman Mas Rio nyuwun tulung mobil plat AA 1104 LT menghalangi rombongan dari kelurahan yang mau kondur. Nggih, mobil plat AA 1104 1104 LT Innova mohon dipinggirkan. Nggih. mohon dibalik Dipinggirkan mau dilumahke menutupi rombongan dari kalurahan. Nggih, sak arep kondur. Ya kalau tidak mau pindah nanti dijadikan door prize. enak men Jul iki Jul ana pamundutan. Oh nggih. nggih kula sampun nggih menika Matur suwun. Nggih. Waduh, ditokeh banget iki. Dari Yayasan Nala Surabaya nyuwun Roro Jonggrang. Panjenengan mawon sik, Mas Rio. Aku rawani ndak bunek akeh duit. Jenengan mawon. Sik mau Lah buka. nyekel kaya ngene ngantian. Nek kowe pancen wis trimo kok. Ayo nggo wedang panas kuwi ta nek ora Nek tremos. Diwaos terus dibuka. Dari Yayasan Roro Nala Surabaya nyuwun Roro Jonggrang. Serah Dibuka. Terus dari Pak Kentri Heeh. ninggal Katresnan. katresnan. Oh, heeh. Bisa. Iki 250.
Ayo buka rebab. Dari buka rebab kowe. Setak pancal kok kene rondo kempling kok. Dari rombongan Kopi Roteh Jogja. Minta lewung iki 300. Oh, masuk bendahara. Nyojok. Iki dibuka, ora dibuka engko buka karo kanca-kanca jok. Heeh. Sing ninggal katresnanmu sapa Mbak Ayu? Baline liwat ndi kowe tah? Bali liwat ndi kok? Bu Ayu. Kowe aja tekan kuwi bali liwat ngendi? Iya ta. Kuwi manut sing dinunuti engko sapa kok, Der? Oh. Sing cetha liwat ndi? Eta kula. Mas Rio. Wetan. Katresnan Bu Ayu. Ya engko Oh, Bu Wahyu. Monggo Bu Wahyu. Sepote kanca-kanca monggo. Sepote. Ha sebab rebab. Ayo, Gen. Bareng nadite kok londo kempling dibuka rebab keparat tenan kok. Dibuka kok.
bojomu iso joget ta? Wah. Kuwi nang kene. Nang kasur Oh, alah. dape-dape mana Gol iso kiprah ternyata. Kandhane kok metane jenengan ora preso. Jogetane luwes kuwi Mas. Apa nek iki, Dik? Ya. Kuwi saka Mas Joko mono sing ngersake apa Mas? Dipinangkani wong wujute seneng-seneng. Ini pamundutan anyar ki. Apa Mas? Bu Yuda. Heeh. Ngersake lagu Jogja Istimewa. Oh, Jogja Istimewa. Sora. Oh, ning mangan tempe. Yogane lho kowe iki gampang nek wae. Nek kowe iso bukane kuwi lho. Rebab iso buka Jogja Istimewa. Ngudus-ngudus. Ayo. Ayo, kanca-kanca piye? Ayo. Bisa ayo. Matur Sendiri nuwun sapa? Bu. Akeh notomi. Sing liyane kono kae mau sing gulung ayo nduk. Ayo Pras. Jogja Istimewa. Aja. Aja. Apa? Wong telu. Kayak kok tumbal blumbang ngene wae. Okta. Heeh. Mbak Saras, Mbak Okta, karo Mbak Neti kae. Mbak Saras, Ah. Mbak Neti yo. Aduh, Saras. Okta. Yo, heeh. Wis pokoke wis dipinangkani kabeh. Engko lakone cepet kok iki. Bubar jam 2:30. 3 sore. Mboten. Ayo kuwi mau lagune Darboy to. Heeh. Ayo buka peking. Rebab. Alon-alon, heeh. Neng grup. Sing penting rokoe. Kaya kopi susu. Lawa kata mango. Bunga rasane wong kang tak berjuangke tekan jalur marangko. Aku
Alhamdulillah wis Alhamdulillah ning njur pengaruh apa isih terkontaminasi karo lagu-lagune beliau Pak Yudo. Oh nggih. Iramane njur kaya maling konangan kaya bantere ra jamak. Nggih. Mas Rio, Ya, apa nek mau wis jogja istimewa, Nggih. mau tunggale turu. kula caoske jenengan? Oh. Nggih. Diasto Mas Joko. Mas, nyun. Mas Joko, kurang loro jonggrang karo Liwung. Heeh. Loro jonggrang karo Liwung. Kira kesuwane asem to. Piye? Mau buka rebab nganggo duit bareng saiki entuk jatah mie Pas rae kancane ngono. pas kancane dek mangan mie. Nggih. Pancen bocah ki nek Pinangkane apa sih Mas Rio? Nek mangan miliane ya biasa, nek solikin kok ndase templeke ning gambang. Rumangsane ra ketok. Mongko nek pinggir ketok dhewe lho kowe kin. ayo. Sapa ki sing didhawuhi? Derek, apa Mas ki mau lagune apa? Roro Jonggrang jonggrang karo karo Liwung. Liwung. Sik agek ngemplok. Roro Jonggrang. Orisa. Mbak Orisa Roro jonggrang. Ayo nek apa? Duet Oh, niku. duet. Akeh sowan kan ayo wan ora memangan wae. Mas Rio iso. Zah. Iso gak ta kowe? Mungkin dari Bapak-bapak monggo Bapak antuk suara sing kan saged. mau berduet kami persilahkan. Iya. Sing kene ra ana apa? Oh ada. Monggo. Wah, iki jenenge menyatu ya. Wah, iki lho Roro jonggrang, wis ana sing dueti. Oh, beliau. Wah, ketua panitia. Tuh, ini termasuk alumni juga apa? Selamat malam. Halo Mbah Marioto. Monggo. Marwoto. Halo Mbah Marioto. Marioto niku sing tambal ban pojokan riku, Pak. Tambal ban saiki Ayo Mbak Arisa jumeneng. Kepanggih malih. Nggih. Marwoto. Nggih. Kalih tahun kepungkur. Nggih, 2003. 23. Nggih. 2000. Januari 15 Januari 2023. Pemecah rekor Pemecah rekor wayang wong dipimpin Bapak Yudo Pak Biro Margono. Nggih. Beliau. Ayo Mbak Orisa. Roro Jonggrang. Heeh. Yo mangan wae to sa. Ajenge lemu, Mbah. Alah. Engko nek lemu Lah bingung. kula Lemune manggon. Oh, rawuhi Pak Yudo yang mboten saged nolak. Terus kuwi lemune manggon. Jadi perintah kali Pak Yudo kula mboten saged nolak. wah nggih niku perintah. Apa malih Sendika. Roro ngoten nggih. Jonggrang. Ya. Yang namanya junior patuh dengan senior itu adalah dharma bakti kepada nusa dan bangsa. Masih ingat itu kan? Nggih. Nah, Dharma Santi. nah itulah. Malu berbuat celah. Malu berbuatlah, jaga kehormatan kesatuan. Aku sak kelas soalnya sih. Lah piyambak ini pun dados gareng. Kula Petro. terus Kula napa? lambane no. Oh, mbane. Ban. Jadi levelku ki paling ora bintang, dadi aja dagu. Aku Nggih. bintang 7 mumet. Ayo. Ah. Buka rebab. Pambuka napa langsung? Langsung nggih. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen brandung nandang kasmaran. Dina perang kula kowe dadi wanita boyongan. Iya banget kowe aja perang iki kanggo kurang rampung mati kang Mas Prabu Kupalan kang wis sida lambuhe kono negara
Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Bandung nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah berat mula kowe manusa dadi kaya tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aki sakti Pandawasa Jonggrang manuta pundhut garwa. Yo Jonggrang panyuwun wis sampun Pak. Ya lha kok wis mandek. Dereng anu nggih Pak. Dereng kentung. Nggih, dereng blang kentung-kentung. Nggih sampun dipun pinanggani. Kodane ya mek ngono tok, Bang. Kurang sithik ya Mbah ya. Buntute ku lho, Mbak. Marai kurang lega to Mbah. Mbuh, aku wis lali. Lah buntute. Nek nang omah lali. Nek nang omah ki kaya wis lali. Nek ten riki? Nek nang liyane kaya isih nyang. Si sampun dipun Matur nuwun. Ampun matur nuwun. Matur suwun, matur suwun. Duweti Pak. Para wiyaga matur nuwun sanget. Nggih, Pak. Nggih. Beliau itu juga tetap mampu toh. Tembang-tembang Oh iya. campur sari. Ki mau Rara Jonggrang wis. Ayo, saiki mau beliau Pak Yudo wis pirang lagu. 3 lagu. Telung lagu. Apa wae to, Bang? Perahu layar. Heeh. 45. Aja dipleroki. Aja dipleroki. 45. 45 Ibu Pertiwi. Bu percaya 45 njur iki mau njur sewengi iki suarane ritmene banter banget gluk-gluk. Sapa? Iki mau Liwung. wonten urung Mas, ana sing ngresake Nyedam Sari iki mau. Oh Nyedam Sari. Heeh. Nggih. Sing nembang Mas Gading. Wah. Iki. Aku tok apa? Ya wong loro karo sinden. Dibawani. Aja karo mbahne. Ora tekan. Ya kualat. Oh iya. Nek karo Iki nganu mengke Nyedam Sari mengke mboten napa-napa. Nika wonten sing ngersake apa Mas terakhir mau? Lewo. Oh, ngersake Liwung terus Liwung iki sik. ken teruske lakon ngoten ngendikane. Oh. Liwung Bu Prastiwi. Semua. Apa nak kabeh ramut lho. Pamot. Amot. Oh ya, yo. Amot. Nek ora juntalke lumbang ngono sindene urung ana to sinden bacah kuyup. Heeh. Yo kanca-kanca pesinden Liwung. Nah kaki dia nyekel mangkok.
Mas Rio. Lagu sing pungkasan ya, Mas. Nggih. Heeh, gek engko tak paseban jopo. Sekarang mikir genti-genten nih. Heeh. Kok iya wis. Iki nyaut itu ngene Yupras tujune ra kleru liku nyaut. Oh. Ya. Yo monggo. Alhamdulillah matur suwun sangat kanca penabuh, ibu-ibu pesinden, bapak pesinden, Pak Marwoto, Mas Rio matur suwun sangat. Tak terus ke Paseban Jobo Dilit, kayak terus ke sambung nyang goro-goro. Matur suwun nggih Pak Marwoto, Mas Rio, matur suwun ya. Gojek yen kokian ora apik, yen ngluwihin ra becik ya nduk ya. Iya, Pak. Kabeh mung sarwa sakmadya. Muga-muga apa kang dadi panjenengane Bapak ingkang kagungan hajat pinangkane diridhoi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Yo Paseban Jobo Dilit, Nduk.
Katekaping Prawandawa sumahaping pabarisan Ronanggono gawe gelar sira wang-wang Patih Ludrayaksa wonten dawuh Kanjeng Dewaji aja kaget rasaning atimu kuwi tak awe Patih nggih boten kaget namung gumun panjenengan ngawe kang abdi kepadian mongko niki laladan Nusa Jawa wonten wigatos menapa Kanjeng Dewaji sumurpa Patih iki mlebu ning laladan Nusa Jawa penring laladan Karangkadempel Patih lajeng kersa paduka kados pundi ingsun nampa wangsit lampun pagebluk kang mapan ing negarane awake dhewe bisa waluya temah jati kateman nirmala nanging kudu disranani rawuh Kyai Semar Badranaya iki mau aku wis sapejagong lawan Kyai Semar Badranaya aku wis matur lamun Semar nedya tak boyong nanging jebolana sing kuwi lan gawe sayembara perang sayembara pilih ya ki Raden Sentyaki Patih ajeng kersa paduka samenika kados pundi Haji Kret rambut burkat kimpul gajah garsengo barung ketapno Prawadya Bala nyekel Sencaki lan boyong Kyai Semar Badranaya sedika ngestakaken dawuh Haji Aduh Yai garwaning sun teka temen sira Yai apa dosane pun kakang sira Yai ninggal aglis katingaren Yai tuko napa to amungkali
Oh.